Kono lho kok jebul langsung. Kelek lebu ae. Ceblok. Kanjo lho. Eh. Eh. Polo yo kelek ketok ae. Iki lho. Ceblok mah. Eh iki opo iki? Aku kok mendes aku. Endine tak video. Kok kelek-kelek ngekeh lek iki yo. Tapi lek ceblok yo. Cau apa ti? Ojo ojo ceplok iki Mas. Nang jero iki ra kro mak. Di mak. Kono lho kok jebul langsung. Kelek lebu ae. Ceplok iki. Kanjo lho. Eh. Eh. Polo yo kelek ketok ae. Iki lho. Ceplok mak. Eh iki apa ti? Aku kok mendes aku.